Rasa utang ganteng. Aja iling-iling kok irunge sak kentongan ngono wis. Oh, arek adakno nek ngomong gak tau tepak blas kono iku. Mas irungku gedhe ngene kok nyesrai wae. Oh, apaan Ya kok? kadung wis dadi diapakno. Wah, iya sampe diwurungno. Nek nyacat wong tas-tas irung gedhe winginane jawal-jawil tak sakno apa takno. Apa? Ayo cipok-cipokan. Blas. Apane? Kaya arek enom ae kate ngomong ngono. Gerang wis gak ngono-ngonoan wis grudak-gruduk nang wis. Borongan, kok ngawur ae. Gak ngono sae kon iki lho. Waduh model gak karo-karuan kon. Temenan gak karo-karuan model mbak iki. Biyen gak ngono. Saiki pulih koyo ngene. Ya sih karepmu kon iku. Aku lho kon anggap apa? Aku lak bojomu sih. Wis seru. Ngerti sing darane bojo. Bojo tembung sanepa, bojone bojokan. Siji barek garwa, garwa sigarane nyawa. Siji barek garmun, sigarane tinung. Oh, ngawur ae. Dadine nek awak dhewe iki bojo. Iya. Sampeyan ngomong bojo-bojoan. Iya. Ya wis enak ngono bojo-bojoan ae. Nek Ngancam. kober ya dadi bojo, gak kober ya wis. Lho, gak ngono kok kober-koberan jebulan kowe. Kan iku rumangsamu ya apa bare aku ndelok apa kon bare aku iki. Lah iya jare ngajak bojo-bojoan. Wis repot barek kon iki. Ya saiki ae dadi bojo. Kon ngono ngerti ta? Apa? Derajate wong wedok ngono swarga nurut neraka katut. Kok iso iki lho. Lah contone saiki ya, iki tembung saupama. Lir pamane, asung lilir akeh tumane. Tembung saupama ya. Nek aku dadi lurah, celukane Bu Lurah kon. Nek dadi. Nek aku dadi Pak Carik kon celukane Iya. Bu Carik. Lah nek aku nyambut keno Saiki? nek aku nyambut keno water ledeng celukane kon budeng. Opo kon iki? Tapi entah jeneng wong wedok budeng iki. Anggere aku metu kon rewel. Engko oleh dhuwit kon muring-muring, gak oleh dhuwit tambah kon uwus-uwus. Karepmu ya apa karepmu? Lah ya apa? Oh. Wong wedok iku ya trimo letok. Lah iya, gak isin aku nek ceker bare aku lho, entuk go pating kerintik iki tonggo. Ngerti aku. Sing duwe isin iku mestine sampean. Iki lho tonggo cidek, wis ana paribasane. Gedek ana mripate. Cagak ana kupinge. Kon. Kok tonggo sebelah iki kok ngono. Wah, ajare kon iku. Ya iku ngerti ya. Temen kok. Wis pisan iki dadi bojoku kon. Temen pisan iki dadi bojoku. Menesuk leren gak dadi bojoku. Ayo koncoan biasa kon mbek aku. Oh, kok tak Blas. Sampai disemoni wong kaya ngono iku ndodono ya iku. lho tutun apane? Sampeyan iku kan ngoco, irung sampean iku lho sakmono. Arek ngancam irung ae arek. Ngono kan bisa gelem ae yo an. Agakno. Wis saiki ngene ae wis tata kerba ae kon. Tata kerba ae wis aku rumangsa Ya isi apa? kok. Dadi bojo selalu geger ae, rezeki mlayu. Wis saiki ngene ae. Kon omah kene apa omah kene ngono ae wis.